Jaya Rasa Campur Sarnya Indonesia. Keluarga besar Cirende bergoyang monggo. Ayo yang di Cirende. Mau joget dulu boleh monggo. Ayo yo. Demi Unger. Nadyan aku bocah gunung, rombongan tulangku, ora susah kate nganggo bingung, oh pancen He oh. tresno aku. Ayo yo ada. Pancen isi seliramu sugeng siang popo pakde tak orang yeyek bakal ngelakon lah ya toh mas perpisahan Kandhane kaya karo aku Jaya Rasa. Pak De sinten mau? Pak De Sukino ngersake ireng manis napa manis? Men Pak De, ngapunten niki. Sok-sok error. Ngersake ireng manis napa manis? Nggih. Lah nggih. Pak Lah Parino iya toh. lagune Pak Mbak Parino pikir napa? gitu. Ireng manis napa manis? Ireng manis napa manis? Yang penting ada manis-manisnya ngoten nggih. Oh manis mawon. Oh nggih. Nggih, siap. Jenengan apa Pak De? Nggih Pak Parino napa? Kapilut. Oh nggih. Kapilut. Kapilut. Nggih, siap. Saniki. Kok selak usul nduk cepet nduk. Akeh iki lho ya. Ayo, Ini heeh. iki DP-ne sik, Siap. angsurane jek kathah. Gampang Lah iya. pokoknya. Nggih. Ayo. Apa kowe? Yuk. Kelingan. Ana latar kodhok lalu Tuhan kekocekan karo aku. Bar iki manisnya apa kok? Jaya Rasa. Demi Unger. Nadyan aku bocah gunung, Pak Meswadi. Yuk. ora susah kate nganggo bingung, oh pancen tresno aku pancen isih dadi lakon
iki manis dhisik apa kapilo dhisik? Manis dhisik, Mas. Manis dhisik. Sing selarase lagi Ya. diwalek ya, Mas. Oke. Nggih, niki manis, Mas, bablaske manis. Bablaske manis. Apa kowe ora kelingan alane omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo mantu.
Kang Rawuh, Pak Deku niki. Loh. Monggo Pak Sukiman. Jaya rasa campur sari. Ono audio. Terang foto. Sampai bawah. Esek-esek. Jaya rasa lo iki. Sesama sedang. Kalamun waros liramu. Batin iki anake tansahmu. Rasa tresno kang kaendhem. Sarwa mikir ati tan bisa dendhem. Nadyan ado yen kadulu ananging caket sajroning atiku kodku nandhang tresno iki nodrat sagreming lampahi Sekedap Pak De. niku Pak De Sukiman. Pak Dene pun rogoh-rogoh lho. Nggih, Pak De Aku Sukiman aku niki. langsung tertuju Kota pada Bambu, nggih. Pak sinten niki? Nggih, Pak Gareng Sukiman. Pak Gareng. Rianake sinyale kok ya kuat men ya. Seneng aku. Sinyalmu langsung. Sinyalku langsung. Monggo mriki masuk gimana rodok maju. Pak De mriki to. Nah, la gantenge ya ampun, gemes. Pak De ampun, niki Kene maju masuk gimana? apa mundur? Pengen nangat. Oh, mangke lagune napa? Ya Allah. Apa biasanya napa? Joko Melarat. Oh nggih, mangke bablas ke Joko Melarat, Mas. Oke. Ulo sawah sabeng. Jaya rasa.
Budi. Asik yo. Ya mana ada Eva. Sini. Spesial kanggo Mas. Selamat. Selamat. Aum bengi wis tak manting tanah turu atiku tansah risih. Ayo yo.
Pak De. Engkang saking Cidodo sedherek bersama bunda-bunda kita yang cantik. Monggo Pak Haji. Oh
Monggo kagem keluarga besar Wonogiri. Yo. Tulungagung Mbak Cita. Saya rasa Cocok lagu weteng. kurang apa? Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Duh wong ayo bebujanku Wong kangen sliramu kaget yo karepmu ora kaget bodo amat Rina wengi Iku kowe bali Ati ngelsa ora bisa mari Ngomong epah Nang bisa nambani Pak D, ajeng HE napa mengke HE ini? Oh mengke. Sakniki. Lah nggih, ngangge parkir ngoten to lah. Uripe ya iki. Sumanding ana ing
Ayo meneh. Tanduke. Kula tanglet riye lho Pak De. Anu. Jenengan ajeng tanduk napa mboten? Niki kadung penak lho, mosok jenengan mboten nambah. Anu, bojone wong. Bojone wong. Iya. Kuwi sing koplo apa sing pripun niku? Garwane wong liya. Iya. Oh, alah. Tak kira bojone sesuk tak silih. Aja semalang Anu napa kula anu. Alah tesih Pak De. Nah. Mpun. Laku tesih setunggal lho. Ning apa sliramu tega di tempat Mas Wakit.
sanjang monggo nang. Oh nggih, teng mriko apa teng mriko? Nggih mriko. Oke. Monggo mosok boro Pak Miswadi. Nggih. Ji ha hi ho ha he ha he ha. Janjane So ha. Ayo yo. barokah terang amin. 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 Mantep nggih Pak nggih. Janjane kowe nang endi gelagatmu saja nyuri atiku suk jono kowe kencan karo wanita liya
oke